yenu dan pleget papa kerja yen mong ono proyek yen turu keramikan arep turu adem kangenan peteng samben dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek duit dhewe senajan biyen mong iso nyusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga aku iki nananang kerjaku mong turun dalan muka iso mulia kecrat iate keluarga rawat aku nganti gede kita kaluputku kulo nyuwun pangestu sekolah mergo kahanane susah wiling papa dadi wong sing genah saiki aku wis gede iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso ngusake pak ibu ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga aku iki nalanan kerjaku mong turun dalan muka iso mulia kecra iate keluarga pak ibu kasane ngrawat aku nganti gede cerita kaluputku kulo nyuwun pangestu cerita kaluputku kulo nyuwun pangestu kata klen tak klen tuh.